lireswara keprungu lewat pintu wekku pratandha yen ana pawarta kang teka kaget ati iki waro sapa sing ngirimi prajata saka kowe wong sing tak tresnani ning kene kowe kandha tresna ora bakal mendung nadyan keh pepalang kaya tunggak jati ngarang mengko biyen kowe nate kandha marang aku atimu ora bisa nampa tresnaku jebul bener pandugaku kuwi kabar kleru mlebu sing mestine po aturane marang kena pepujanku aku mung bisa ndedonga nyuwun marang Kang Kuwasa muga lehmu ngeraket tresna bisa tuwuh angrembaka bebasan manuk mabur sing dhuwur ketitik kelawan becik lan tresnaku liris swara keprungu lewat gebet weku pratandha yen ana pawarta kang teka kaget ati iki karo sapa sing ngirimi pranyata saka kowe wong sing tak tresnani ning kene kowe kandha tresna ora bakal mendung senajan kepepalang kaya tunggak jati karang mangko biyen kowe nate kandha marang aku atiku ora bisa nampa tresnamu jebul bener pandugaku kuwi kabar kleru mlebu kang mestine kok aturke marang kenya pepujanku aku bisa ndedonga nyuwun marang Kang Kuwasa merga lemu ngrakit tresna bisa tuwa angrembaka bebasan manuk mabur sing dhuwur tak kanthi kelawan kucian tresnamu Thank you.